kan itu dah. Hah? Mau pernah di maem? Kisah Kintek ki bae. Rantai temenan. Dipangan apa nih kuwi? Kisah tadi. Gedange. Aku ngomongnya teng blakra. Di kerupuk. Oh. Nah, biasanya riko nek rantai go PT. Biasanya nek rantai go PT. Ketane pakai PT. Oh, Sekane pakai PT. pakai PT apa? Jan riko sayang karo PT. Hah? Jarene riko sayang karo PT. Sayang PT po sayang anak. Apa nih? Sayang PT po sayang anak. Saya Man gedang kok karo sego ki kepiye? Man gedang kok karo sego kepiye? jarang empuk. Menempuk. Nah, jangane ra doyan po. Mau Mo. pakai ya kucing bu. Karepe riko pakake kucing ya oleh, pakake PT ya oleh. Tapi kucing ra mangan sego. Ra usah aku maut-maut malah kepliket dalane. Aku malah man gedang karo sego lur. Riko nang mburi ra sekodi po. Turune karo nyong yo. Agak. Nang apa? Nah, Mo, rantai. enggak mau kan cukup. Oh, man gedang karo sego. Alah. Wis sego laku gedang. Enak yo. Aku yang lemangan gedang mbok ndonga apa ora? Ya tuh nanti ya. Ya jandungane apa kuwi? Bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya wis. Nek mangan ndonga ya. Nah, Gelis mlebu. Oh alah. Karepmu, Mbok. Ane pengen gedang sesuk tak tukoke gedang ya. Ane pengen gedang sesuk tak tukoke gedang po. Apa nopo? Ana tamen lucu mo. Lah wetenge riko budut-budut isine apa kuwi kok akeh temen. apa? Wetenge riko isine apa? Ini sego. Aku njebubut ke. Isine apa kuwi? Dikanduti ngono wetenge bedet-bedet. Yang tak ndelok iki isine apa? Iki Ini apa ini? apa dilebokke kaya ngono sih? Men, Nyongke ra njaluk, tak ndelok isine apa? Delok dilit oleh apa ora? engkau ndak rusak. Ora. Ndak. Nyong kok ora ndelok, kok ora tak tambahi meneh masalahe. Arep ora? Bismillahirrahmanirrahim. Delok dhisik, bodot-bodot oke temen isine apa sih? Ya Allah. Aku ana jamu. Anget temen isine. Aduh. Engkau ikat. Awak kita di malam, engkau riko malah dilubung semut, Mbok. Iki permen iki malah dadi lodong. Kepanasan. Permen jainan jero wetenge panas dadi lodong, Mbok. Laut mau itu apa? Ya jarine nyong kayak takon penonton lodong porak lho kae. Nanti ngemu banyu. La ilaha illallah. Kopro-kopro mari kok pliket kabeh. Pliket kabeh rasa leboke weteng. Delok ke opo meneh iki jerone tak delok. Kok kan temen sih riko dangduti jamu meneh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah apa meneh iki? Lah Juga ikat. ora delok nyong ke delok penasaran ono apa ne. Lah kok ono botol pembarang. Botol kosong. Alah riko kok kaya betah teman itu nang. Oke teman sih. Tak wadahi Pak kresek po. Walah ono remasone ka temen sih. La ilaha illallah Gusti Allah masa Allah. La ilaha illallah oke temen tak goleke karung po. Men ra maut-maut nang kene. Lah nek riko turu ora kepenak. Aduh. Ya Allah kayane riko tok sing nyang wong tuwa ki kok wadahi. Ki wadahi kresek Mbak Dadi iki siji ya. Ki wadahi kresek ku nek iki jebol metu banyune. Kene ya. Ngono ya. Dadi kan dadi siji ngono.
Jadi bundel, oh ya. Nanti men ra maut-maut, men ra sibuk. Oh, dadi siji. Ngono sesuk tak tokoke tas sing apik. Yo dikandut ngono kan ra tiba dadi siji. Apa nak sih?